Fis? Mirip Cacro. Lho, sapa sing-sing di? Mirip sapa? Argono. Bu Dewi ternyata nggih belum nikah juga ternyata. Ditungakne. Tak goleke bojoe, Gus. Piye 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 to piye sire piye? Ganteng to Gus, kok sampeyan wi. Putih, resik. Terus? Tune merongos. Salim, Salim, Salim. Nggih. Anu, berdiri madep mriko terus dada. Berdiri, Mas. Berdiri, berdiri. Pun binara, binara. Madem mriki kedik serong, hop. Ah, alhamdulillah. Sik ngrantos mik nggih. Weh. Toto sik ambekane. Apa jenenge? Sarunge malah dikalungne. Mari kuwi katok andhek. Nyun sewu nggih. Niki mike. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nami kula Hafiz. Rumahnya mana, Hafiz? Purwodadi. Purwodadi Kediri. Keras. Wah, keras. Nggih, kula ngliwati wae nggih, Hafiz. Hafiz kelas berapa, Hafiz? 2 MI. Berarti umur 8 tahun. Nggih. Oh. Niku wau bidal kayak jam pinten, Hafiz? Berisak, Gus. Berisak. Sama siapa? Ibu. Ibu itu mudi? Kemri kok. Oh, mek berdua tok. Mboten, kale kancane ibuke. Oh, kale kancane ibuke. Sering panjenengan majelisan ngeten iki. Mboten, pertama kali lihat Gus Dam teng mriki. Teng mriki niku wau. Langsung panggah ngadeg kene ngene. Nggih. Lah napa sarunge kok dikalungne? Itu nopo-nopo Gus, kangelan nek sarungan. Wah, keserimpet. Nggih. Oh, nggih. Dadi lha kok gelem niki wae dijak ibuke dipaksa apa karepe dhewe? Pengen kula, Gus. Piye ceritane kok pengen? Pengen ketemu. Kok iso pengen ketemu? Lha pripun sing dadekne penasaran roh niki? Sing senenge sangune. Wah, alah. Ajeng golek sangu. Kok ya bejo men iki mang tapi arep oleh. Nggih. Jadi emang penasaran wis mbok menawa oleh sangu ngono. Nggih. Yo mangkat, Bu, ngono. Mangkat, Bu. Heeh. Nek STM kusak. Weh. Cita-citane pengin jadi nopo, Fis? Hafiz Quran. Weh, cocok karo jenenge. Apal mboten surat-surat pendek? Mboten. Terus aku kudu piye? Nggih, yo wis aku sing salah sing takok. Oh, wis bene. Bene sepurane wis. Nek hobine napa sak niki, Fis? Cita-cita kan Hafiz Quran, tapi surat-surat dilalah urung apal. Nek hobine saiki apa sementara? Hobine sekolah, no. Mau sekolah? Beijing sekolah berarti? Nggih. Ranking piro ndek wingi? Mboten ranking. Hobine. Oh, ya wis sak sirmu. Cik, nek anu idolane sapa ngene iki? Saiki duwe idola apa ora? Idolane Badol karo Mas Danu. Oh, ngidola apa ngene sing disenengi karo Badol karo Mas Danu? Mas Badol rambutnya kringking-kringking. Lah kuwi lho. Kuwi nggih pelajaran berarti. Nggih pelajaran berarti apa? Spek apa iki model awake dhewe diterokne wong tibakno. Heeh, diidola. Iki kudu kaya to barang dang cukur to bahaya. Selak diterokne cah cilik-cilik lho. Sesuk tak cukur ae kowe lekno. Lah selak diterokne cah cilik-cilik ngidolane Badol rambut. Nggih. Nek Mas Danu? Mas Danu ganteng. Wah, oh, ganteng. Lah kira-kira sampean mirip ora karo Mas Danu? Mboten. Kok mboten? Ganteng di sampean karo Mas Danu? Ganteng Mas Danu. Nggih. Nek sampean cara karo Cah Hadroh mirip sapa, Fis? Mirip Cah Hadroh. Lha sapa sing-sing di? Mirip sapa? Argono. Jadi ini Elvis niku mirip Margono.
Nggih. Ora apa-apa, iki cah kelas loro lho, 8 tahun jujur Pak Sabar. Ngono ora oleh nesu, enggak oleh nesu. Enggak oleh tenes jalan. Wis. Ngene, wis. Gen kaya Cah Hadro, gen kaya Mas Danu karo Mas Badol, senajan mirip karo Margono. Nganu, selawatan nggih? Nggih. Nggih, napa sagete? Wali songo. Oh, sing penak lho ya, semangat to, wis. Ngadek rek, ngadek apa linggo? Linggo. Linggo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Muhammad. Allahumma sholli. Pripun perasaane iso selawatan karo Hadroh Pusat? Seneng. Seneng. Sing gawe seneng napa? Selawatane. Selawatane. Suarane sampean eco mboten? Mboten. Ya wis. Ngeten, iki enek sedakuan dari Ibu Wakil Bupati Bu Dewi nggih. Pinten penake? Disikune piro? 400.000. Piro? 500.000. 500.000. Damel napa mengke? Damel tumbas bensin. Akeh men iki. 500. Nggih. Bu Dewi didongakne. Bu Dewi ternyata nggih belum nikah juga ternyata. Didongakne. Tak golekne bojoe, Gus. Piye konsepe piye? Aku manut sampean Vitau, penake piye-piye? Boten ngeros. Ora piye-piye, sire digolekne bojo piye, Vit? Ganteng resik ayu. Ganteng resik ayu piye? Ganteng ireng. Piye to piye sire piye? Ganteng to Gus kok sampean wi. Putih resik. Terus? Tune merongos. Ganteng, resik, putih, untune mos. Ora didongakne sing apik, dongakne. Semoga Bu Dewi. Semoga Bu Dewi lancar. Kata barokahe, umure kathah. Nggih, matur suwun nggih. Nggih.
Nggih, enek sing arep disampekne ning jamaah. Mboten. Mboten njaja sampean ceramah kaya Gus Ikdam. Mboten saged. Lah isone nyapa? Shalawatan to. Oh iya, suarane apik ora? Elek. Oh iya wis, padha. Nggih pun niki dari Ibu Dewi dituruti 500.000. Niki. Nggih. Tapi nganu ya diparingi ibuke lho mengki artone. Salim kalih sedaya niki bapake. Ngapunten lho. Ya wis. Kita ngapalne surat-surat, nggih. Aku sing cocok karo sarung kok ubel-ubel ning gulu iki lho. Napa?